Lek nyatet wis rampung, wis komplit, ora ana sing kecicir. Gawean sing ditandangi meh 5 taun, ndadekake pikiran lan tangan bisa nyambut gawe kanthi jumbuh salaras. Wiwit sangka nyatet jeneng calon temanten lanang lan wadon wong tuwane pisan, alamate, nganti ijab lan dina temuke pahargyan ditulis kanthi urut, terampil lan cepet. Wiranto enggal menyat saka kursi sawise tamu enggal sing pesen undangan esuk kuwi mungkur. Karepe mono arepake ndandangi pesanan undangan sing dek wingi. Screen, klise, ulano lan prabot-prabot cetak saben liyane wis dicepake dek bengi. Mong kari ngenteni jumedule srengenge esuk iki kanggo aftruk, ya eling-eling ora kot sarwa cumpen. Mengkono bae wis muji syukur. Dene mung kanthi peralatan samadya wae wis bisa kanggo golek dhuwit sithik-sithik. Lan sing luwih baku meneh bisa melu ngentengake sanggan. Pikire wong tuane anak lanang mung siji katik nganggur pisan. Lagi wae tangane utek nyampur emulsi lan cairan sensitizer. Dumadakan ana mobil kijang abang keteh mendek ing plataran. Kula nuwun monggo Wiranto agahan banggakake. Leres mriki dalemipun Mas Wiranto. Wiranto sinten nggih? Nyuwun sewu, mriki kathah ingkang nami Wiranto ingkang ngasta punapa? Guru pelantik Hansip menapa Wiranto nyoba njlentrehake. Mbok menawa wae kleru wong sing jeneng Wiranto ing desane kuwi ora mung dheweke dhewe. Embuh 4 embuh 5. Kuwi durung kepitung sing isih bocah utawa bayi utawa sing durung lair. Pendak krungu jeneng Wiranto disebut-sebut, wetenge sok bededeg. Lah iya, wong gawe jeneng ora kulakan wae kok digawe modo-modo. Engkang sok damel undangan kangge manten. Oh nggih, leres mriki kersanipun. Nyuwun pun damelken. Nggih Mas. Engkang paling sae, Pak. Paling awis. Reganipun pinten? Contonipun pundi? Wiranto ora enggal aweh wangsulan. Tampu nyalawadi kuwi dilirik satleraman. Kanthi ora kumecap apa-apa. Contoh undangan patang album diseleh ing meja ngarepe. Karben glegaan olehe arep milih. Jeneh dupe wong sugih duwite wae kanthi jamak nemen kemakine. Batine Wiranto grundelan. Kaya ora ngrasa apa-apa. Wong lanang sing pacakane ngembobos real estate kuwi mbiyantu contoh undangan. Kepeksa Wiranto nunggoni nyelono ana cedhake karo nerang-nerangake sacukupe. Benere propaganda. Lah kepriye meneh jare pembeli kue raja. Kene butuh dodol, kono butuh tuku. Wong lanang sing umur-umurane disengguh sabarakane palike kuwi katon kepranan. Wiranto melu seneng. Gawang-gawang order atusan ewu ditampa. Nggih niki mawon Mas. Regane pinten iki? Wah niki ingkang paling sae Pak, kertase wangi. Setunggale Rp600. Yen pesenane kata saged kirang sekedhik. Persake pinten ta? Alah, mung 1000 wae. Pirang dina dadine? Yen dikersakne cepet nggih saged. Wangsulane sing duwe oman tetep adap asor. Lah iya arep nampa batin atusan ewu mau. Najan dayae wis wiwit ora basa. Ya wis kaya iki wae 2 sasi dadi ya. Nek baton dados kula purun mangbaleh. Wangsulane Wiranto melu kurang ajar. Terus terang wae dheweke rumangsa dilulu. Wong umume wong pesen undangan kuwi paling suwe mung 2 minggu. Yo sak keset-kesete oleh garap utawa yen garapan pas akeh 20 dina mesti wis dadi. Yen nganti sansen-sansen kuwi genah tukang sablon ajaran. Wiranto wiwit utek nyateti ana blangka sing wis sumadya ing meja. Wiwit saka jeneng calon manten lanang IR Wiranto. Wah, jenenge padha aku meneh. Trembelane batine misuwi. Ning kono ana embel-embele IR. Hebat. Saora-orane sumbut karo kemetake. Wiranto terus nyatet jeneng wong tuane. Asal barang takon sapa manten wadon
kapeksa diambali kek mengko padha jenenge meneh karo rasane mengkara. Wah, ketoke Wiranto asmane calon temanten putri niki leres Pak. Lah ngopo to? Nggih mboten napa-napa. Kadose kula pun tepang. Niki Rak Wiranto wiwit nyatut maneh. Salastri Reksa Wardaya mantan kades ngerancang sateruse nganti rampung. Sakwise tamu berkas campur kemaki kuwi bali, dheweke lagi nerusake olehe rerasan batin. Oh kuwi ta Pangeran Jakarta sing jare wis kuwowo gerakake nom-noman satlatah ngerancang nganti sak kecamatan. Layak Wiranto jur kelingan geneme Salastri dek anu kae. Bakune dheweke gelem dadi bojone yen Wiranto wis duwe gawean mapan. Yen ora cip ben cukup semono wae sesambungan sing wis 3 taun. Wong ya isih padha utuhe. Mengkono ujure. Wektu semono dikira kuwi mung tembung kuyon. Saora-orane mung pamecut supaya bangkit semangate mburu pandum sing urip. Ora sing mbok anggep penggawean mapan kuwi sing kaya apa. Wiranto nyoba jajaki Sir Higgs. Ya kaya ngono kae pokoke. Lah iya sing kaya ngono iki sing kepriye? Wiranto wiwit anyar. Banjur Salastri cerita akeh. Dawa wiwit saka sing wis tau dirungu nganti sing wis jeleh dirungu rumangsane ya mung kuwi-kuwi wae. Salastri anak ragil tunggale 5. Lanang wong siji mangcon barep. Mbakyu-mbakyune wis padha omah-omah. Dipek wong genap. Lineen ora pegawe negeri ya swasta sing sukses. Padha duwe omah loji gedhe, duwe mobil. Mobile ana sing sedan lan ana AC-ne. Yen ana tambahane mesti mung sithik, kaya sing dikocake wektu kuwi. Jare bapak, mong kari aku sing digadang-gadang amarga aku sing ragil, sing paling ayu, rak iya Thomas. Iya, sampean rak iya pengen ta aku ngrasake urip sing kepenak, sing mulya yen bisa ngluwihi mbakyu-mbakyuku. Mesti kanca-kancane Wiranto sing diceritani, utawa sing meruhi langsung sok maido. Wir, apa ing desane awake dhewe iki wis ora ana wong ayu babar pisan? Kok bayi dek wingi sote diajak hiang-hiangan? Wiranto mung mesem, mung guyu ngleges, mbok menawa wae bener kandhane kanca-kancane kuwi. Nanging embuh ngopo, weruh Salastri sing sepisane rasane awake wis adem panas. Kamangka wektu kuwi Salastri isih nganggo seragam biru putih, isih SMP kelas 3, numpak pit Bonex ijo lumut jejeri sepedahe. Wiranto dhewe wis meh lulus SMA. Lan kelakon tenan Wiranto sambung katresnan karo ragile Pak Reksa Wardaya. Wek to semono isih durung mantan, isih kades, undang-undangane isih Mbah Lurah. Omahe Wiranto dhewe ya ora pati adoh karo omahe Salastri. Desane liya ning isih nunggal kecamatan. Iya bawane wong duwe bebujaning ati, karepe mono ya arep dituruti kabeh panjaluke. Wiranto juru budidaya amrek kasilih dadi pegawe utawane pegawe negeri. Dheweke ya wis melu testing kaping-kaping. Wiwit sangka sing dibuka dening Pemda, Depdikbud lan embuh apa meneh. Malah kantor swasta utawa perusahaan sing nampa karyawan kati testing uga wis dijajal. Mung testing tukang tim beras ning Slepan wae sing urung tau dilakoni. Nanging nyatane nganti dhek wis nganggur 4 tahun durung ana tanda sithik-sithikan yen gegayuhan kuwi bakal kasil. Kanggo nyelimur ati lan nambani kekesih atine wong tuwa dheweke ngumbara menyang kutha dadi buruh sablon njur kelakon buka dhewe ana desa iki. Ya mung cuwane sakwise krungu Wiranto mangku jabatan direktur, ngrangkepe manajer, ngrangkepe karyawan, ngrangkepe kulit perusahaan sablon kuwi. Salastri banjur malik tinggal isin jarine. Duwe pasangan mung tukang sablon. Kuwi sing ndadekake atine Wiranto murina. Ning ya banjur sadari kek arep ngopo maneh. Wong dheweke pancen ora bisa nuruti gawe gedangane Salastri. Ora bisa dadi pegawe sing mangkat mulih
nggawa seragam. Ora bisa dadi wong sugih sing duwe omah loji luwih-luwih kate duwe mobil sing mawa AC. Wae keluargane Wiranto ora duwe yen esuk isih padha antri menyang kali mburi omah. Pungkasane ya kuwi mau, pedhot ya durung ana unine. Yen sambung cetha wis ora. Wis mes taun iki Wiranto ora jan sinajan, ora dolan, ora petukan. Tegese petuk sing njur omong-omongan. Yen kepethuk ana dalan ya tau, nanging durung nganti adu arep Salastri. Wis mbek sengut gulane kaya wong mambu entut. Nganti ana kabar yen Salastri arep dipek bocos insinyur sing borong jembatan penghubung wilayah ing cedhak omahe. Kabare senter jane Wiranto ya wis krungu, nanging dheweke ora kepingin percaya. Wong pancen durung tau weruh rupane insinyure. Nganti saiki kepeksa wano wong kudu gawe ake undangan temantene. Karo getu nyablon, pikirane Wiranto langsir mrono mrene. Seminggu wis rampung pesenane undangan wong teju. Pancen dilembur, jane rasa nglembur ya dadi. Ya mung timbang bengi-bengi susah turune, mung pijer keganggu impen nolo. Untunge ana ngomah mung kari dheweke dhewe karo bapak lan simbake. Kunti adine Ragil sekolah ana Semarang melu Yugia. Mbak Yune sing barep dhewe. Dadi penggrasa gese ati lan awak bisa dirasake kanthi ijen lan wutuh. Ditandangi patang dina. Undangan luks kanggo ukuran desa kono. Pesenane insinyur Wiranto wis rampung. Kari nyerahake lan nampa duit pembayaran kekurangane sing 200.000. Seminggu, 2 minggu, sesasi wis genep 2 sasi. Malah wis punjul 2 minggu meneh. Nganti dina dening gawe detail iki meneh ana undangan lan catatan mung kari kurang 5 dina. Wah, ana apa iki? Saumpama dijebuk saiki wis klebu telat. Gek kapan meneh oleh arep nulis lan ngiterake. Bares wae Wiranto rada deg-degan. Yen nganti undangan kuwi ora dijibuk, alamat duite 200.000 bakal ilang alias ora sida bati. Kamangka dheweke wis janji marang awake dhewe kanggo mengeti penggeting ati. Pisan iki batine arep dinggo nyenengake bapak lan simboke. Bapake arep ditukokke sarung sing larang lan klambi ireng potongan Cina kaya sing dadi senengane. Simboke jarek parang rusak lan kebaya kaya sing tau ditangisi nalika dilungsur maling kae. Pengine nalika Wiranto gledang-gledang nyang warunge Suning lagi entuk wangsulan ngenani bebaran lakon. Jebule omahe Salastri geger. Insinyur sing wis 6 sasi manggon ana ngomahe saiki minggat. Unune njupuk syarat-syarat nikah ana Jakarta. Ning dienteni wis punjul sesasi meksa durung bali. Ya bener, proyek jembatan sing ditandangi kuwi wis kelakon rampung. Nanging bareng lan kuwi sapi cacah 8 duweke Bapak Salastri ya melu rampung. Kanthi pawadan disilih nganti duit. Proyek sing pungkasan mudhun. Bareng ditelusuri menyang Jakarta, pancen temu alamate lan pancen insinyur temenan. Lire dudu gadungan utawa demit memba rupa. Nanging insinyur kuwi wis duwe bojo, wis duwe anak akeh lan wis gedhe-gedhe. Waake dhewe ora ketemu. Wis lunga menyang luar Jawa, nggarap proyek liya meneh. Bojone ora gelem nuduhake lan ya ora merduli marang bab sing diantarake utusan saka bapake Salastri. Kamangka saiki Salastri wis ora ngono. Ceritamu kuwi temenan apa mung kabar kabur? Apa mung dapur karanganmu wae? Katik kaya seri cerita kadurjanan sing ana majalah War marang Tekno. Kancane sing ngetrebus Wiranto kok berbantah. Mbok anggap karanganku koyo ngono ya kena. Saumpama karanganku kuwi dadi kanyatan ya tiwas kebenaran kuwi. Tegese ana kalodhangan bisa
kelakon temenan ditampa dadi mantune Mbah Lurah Dongkol. Gegara Tekno disodhok nanging dadane Wiranto dhewe sing krasa lara. Esoke ana sepeda motor GL Pro mlebu pekarangan omahe. Wiranto ora pangling. Kuwi ngenah titihane Mbah Lurah Dongkol ana perlu apa arep nglunasi lan jupuk undangan. Wiranto dhewe genah ora sudi yen dikon ngeterke. Luwih becik ilang-ilangan duit 200.000. Ngene yo, Mas. Ngono guneme pambuka sing alus utawa dialus-aluske. Tekaku mrene saperlu njaluk tulung sliramu. Tak kira mung sliramu dhewe sing bisa nulungi aku dinane iki. Wonten apa to, Pak? Menawi bab undangan pun dados dek emben-emben. Menawi badhe dipundhut saiki nggih saged. Nek artane dereng cangkep nggih mboten napa-napa. Undangane diasta kriyin. Wiranto sengaja milih tembung pambage sing nyondok peh. Temene dhewe kanyimpen dendam biyen nate diunek-unekke amarga kesuwen oleh ngajak dolan Salastri. Uga nganggo tembung sing ngateli kuping. Ora yen bab undangan rasa khawatir tak bayar saiki pira ta kurangane. Ning iki bah sing rada saje. Napa to, Pak? Tek ketingale Wiranto wangsali katem esem kecut sawise lingak-linguk ngiwonengen tujune ngomah pinuju sepi. Biasane jam-jam yamono pancen sepi. Simboke isih durung mulih saka pasar lan bapake isih ana gawean nukang kayu. Ngene piye yen kowe tak pek mantu saiki, kowe ora isih duwe sesambungan katresnan karo Salastri to? Wiranto kukur-kukur batuk sing ora gatel. Wulu kitoke uga merinding. Piye, rak yo mantuk ta? Wah, pripun nggih? Ning kula sanes insinyur le, Pak. Rapopo, ora penting kuwi. Sing penting jenenge wis padha Wirantone. Lah ning teng undangane mungil insinyur, kula wedi yen enten tuntutan. Wangsulane Wiranto digawa serius, ora ana sing bakal nuntut. Sing nuntut wis minggat. Wiranto kober nglirik. Praupane Mbah Lurah Dongkol brabak nganti ireng. Saka banget abange, Wiranto kepeksa ngumpet guyu. Wusanane Wiranto mung diwenehi tempo sesore. Bengine dheweke dijanjeni dikon mrono sowan lan aweh wangsulan yen iya dheweke bakal oleh omah, sawah, tukulan embuh apa maneh. Wiranto legek tekan jam sing dijanjekake dheweke ora mara. Nganti bengi, nganti Salastri dhewe sing mara diterake sopire. Tawang-tawang tangis. Meh wae Wiranto kebimbang, atine kena gonjang-ganjing, ananging sirah kalayan lambe kudu ora kena gesih. Wiranto nguat-nguatake atine. Ngene yo Sal, aku yo kepengin nulungi kowe. Nanging durung nemokake cara sing kepenak kanggo aku lan kowe. Yen mung landesan jeneng sing beneri padha kaya kandhane bapakmu kae. Tak kira ora perlu kudu aku, isih akeh wong jeneng Wiranto. Yen sing jeneng Wiranto kudu insinyur, ya sek enten ana wae anakku bakal tak jenengake Wiranto uga. Saora-orane Wiranto Junior. Lan ya bakal tak sekolahake nganti dadi insinyur. Mripat bunder sing manteng ana ngarep Wiranto kuwi dumadakan nyerotake begeni geding. Wiranto wis ora melu. Tumrap dheweke kabeh wis rampung, wis lunas, wis dilimbang-limbang sore. Sabanjure Wiranto kaya emoh ngerti kabare Salastri. Esok utuk-utuk dheweke wis tata arep ngumbarake menyang kutha. Embuh kutha ngendi sing baku dheweke bisa oncat saka bumi kelairane kuwi kanggo sawetara wektu. Sadurunge atine goreh meneh menawa wis nyawang cahayane Bagaskara kang sedhela meneh bakal jumadul.